Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa denganku Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Bersekongkol. Halo pemirsa, selamat beraktivitas. Alhamdulillah, iki terang muga-muga sampai nanti malam. Soalnya aku mau nyumbang buah nggone Mas Bimo pemirsa. Cara gini karo mak rewang Mbak Isma baru kabeh rewang. Guru Mbak Lipa. Lah bojone. Kenapa aku bengi? Karena aku pengen delok kadruh sapu jagat idolaku pemirsa. Tapi sing kadruh sapu jagat iki kan sing pernah mulutan kapuan kemarin pemirsa. Iki wis ganti bulan wis gak mulut lagi bak mulut kan ini ya pemirsa mau desa mau tetocor iki bahasa iki nek bahasane iki dalam arti beda desa iki beda tradisi karena hari ini ku nek siang iku ada apa jenenge nyanyi lagu dangdut yo no orkese yo mohon nek kata-kataku salah yo nek arane apa orkes apa kuwi kanggo siangnya. Ternyata takut tante Dini iki hari ini tuh siangnya pagi sampai siangnya masih nonjok bisa tiap desa iki beda lho kok Jawa merah iki wis ana beberapa perbedaan nek wong dadi bendara nek wong ada beberapa nang Cepuku memang setahu saya ketika sudah tinggal di sini pemirsa pesan ini 2 hari itu selesai wis nonjok karo nganu biasanya memang ngono nek gak mau goreng-goreng pokok iki nek ada perbedaane ngono pemirsa kadang kula sing ibarate misalnya Senin nonjok Kemese ewoh ya dengi terus kadang lagi berbubar nek nang Pak Adikku mbiyen kok cerita dim terus Mbak Layu memang contone nek jempol ki yo 3 hari 3 malam guys kita kayak mirip randu ya beda desa iki beda tradisi dadi iki hari pertama iki nek wong Jepang ngomong ibruduk guys iber yang kayak kan ngomongnya nonjok pernoto bahasanya memang ada perbedaan ini sekedar cerita pembukaan guys ya mohon maaf nih mungkin ada yang tidak berkenan mohon maaf ya saya pembukaan sih guys semua lagi kau bengi lagi aku nyumbang buang kok dan soalnya yo perjalanan kene kono iki kudu numpak nonton nek dari kapan ke merah nek mlaku yo pokek sigile guys. Berkilo-kilometer yo gak sampai 10 km gak sih. Tapi kan kudu numpak nonton. Nah, yo semua kuwi pemirsa. Aku pengen kadrohnya saja. Pemirsa, stasi aku. Mas Santo tak wakili aku nyumbangnya yo aku yo buah guys. Mas Santo melanjutkan pekerjaannya dikai amanah bojoku aku buah noneng ayah rokan oke siap aku buahin balik pak guys yo boleh semoga Lah juga aku bosan kan anakku turu ya wis lah aku tak buat ini ke Jordan tapi ya tangku semuanya mendung aku baru misalnya baru dan pokoknya aku berangkat bisa Jordan dan acaranya ini lancar guys mulai nang hari pertama ini nonjok neng Jepang yang nonjok terus ini untuk sing cedak sak desa ini gawe terakhir kudu sak desa terus bancaan yang 2 malam ini terus dengi lagi hari pertama nonjok
Iwak tengene perangkat desa dan sak desa. Terus kedua iki sing adu-adu bates, sing adu-adu. Misalnya sing ndudul jiken, bloro, sambong misalnya. Terus hari ketiga denge. Nek kene iki ringkes 2 dina kadang kala ana sing sedina langsung tapi sampai subuh. Iki aku ki yo takok terus juga delok Facebook Mbak Lipah. Yo takok tante Deni sing biasa. Jadi aku delok kadro nek jam mbok sampai jam pira tak mulai awan biasa. Nek dangdute iku yo mbek hiburane para pendarat sing lanang wedok, guys. Terus bareng kempet tak nyapu, guys ya. Nyapu ngisi gemuk. Terus nyuci, engko ben iki karek ndieglek dadi tamu. Sampai glek dadi tamu bisa. Apa meng? Wah, monjo iki mulai ku wisuk masak sing tukang masak jam 2 bengi, Guys. Kae menan nang desa ya alhamdulillah di mana-mana. Jenenge pendara desa ayo. Alhamdulillah acaranya lancar sudah sampai udan-udan wis bar acarane Mbak Lipah yo Mbak Yamin. Kita lanjut lagi. Yes, aku tak. Ya iki ruko tak cuci, guys. Tapi sambil ruko liyane gusuran. Terus nanti kita lanjut lagi nanti malam yuk guys yo kayak pembukaan. Tapi nek nang kene iki memang ringkes yo. Aku senengi waktune ringkes bar maksud iki gak sampai 3 bengi ngono gak ringkes bar yo. Tapi tiap desa itu punya aturannya masing-masing. Bisa oga iki aku ngomong iki gak lebih berat mana podo-podo ae. Sing penting di mana kita hidup yuk kita harus menghormati adat istiadat tradisi. Iki aku krungu yo ketoke sampai sesuk subuh ceritane. Ono sing ngono memang pemisahan kene. Nek ra ono sing 2 dina tapi denging kok bare sampai berasar rasane bar luhur kok nang apaan minane kae yo. Tak kira wis ternyata wis bar. Nek sing mantu sing ning kene kae kapuan kae bar besan bar gletak wis laren bar. Ngono kuwi ya mbek ketakan dinane sing apik ngono, guys. Wis pemirsa, kita lanjut lagi ngetebes saya bar-bar engko. Akan ngetebes mereka. Kita lanjut lagi. Seperti apa ndelok hadro sapu jagat. Oke. Angkat dulu aku dine kone udan. Nek kepethuk kadroe ya alhamdulillah gak ya wis. Marai jarake yo ora cedhak pemirsa ya. Berangkat dulu. Oke. Kurang mulai pemirsa. Kurang mulai dilengkas guys. Saya Fatih, Mam. Tapi ini dulu apakah dulu? Mam sih. Hati cik. Kurang kepatok naik, guys. Naik paling dari. Mam sih. Terus ngaping. Bisa nak mangateun ke Vinone, guys. Maksudnya kurang yang ini tuh ya. Ke Vinone. Vinone nang kono misal. Pemirsa mendung sampai mulai aku dinek kudianan soalnya kuncinya kari nomah kunci lawang kunci lemari guys. Mbak aku mulai mendung ini titipane Mas
mantau. Ayo lo dulu, mulai kok. Kula nih berada jajar Mbak. Anu, kula nih balik sih. Semoga caranya lancar ya Mbak ya. Iya. Tadi ini rewang pemirsa. Ya, aku tak balik. Kula nih mendung pemirsa aneh. Etan gak kula mendung aja nih pendelok kadro ya aku. Aku gelian omah. Pemirsa gak nggo salin cuma nggone mae malah sumuk kabeh. Wis guys ya. Nah, nek wis Pejanado iki jare Mbak kon jujuk mburi ya tak jujuk mburi. Jujuk mburi guys, ya jenenge buah aku ternyata buah duit guys ya. Buah yang ini iki nek buah duit pemirsa wis kebanyakan ini. Sing aku ki mari piye pemirsa aku grembyong nek nggo ember. Dadi aku karena ya jarak kene kono iku rada lumayan dadi aku bawa ya asul-asulane ini guys nek bodo ya terima kasih aku jane pengen nonton kadroe cuma permasalahan iki mang anu pemirsa gluduk ki dari sebelah kene lho sebelah kula nek kene iki gak lho di tapi nek kula nang kilate iku lho terus juga pemapen gene mak iki mang yo mak ambek tante Deni yo lagi rewang guys yo ketoke apa tak coba ki sungkan mendarat tak jak ngobrol nek nang omah ya pemirsa. Terima kasih ki mang nyumbang buah nang gone Mbak Lipa, ibuke Dek Vino YouTube ya. Semoga dia nasib berbakti taat kalau orang tua dan sukses di kemudian hari ya. Terima kasih. Pokoknya jolali lah keluarga Mas Kebun aku nana keluarga Mbak Inspirasi akeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.